Swancine tanasate elengke Swancine podo nenda ake Dawuhe para kiai, ayo dulur do sing sregep ngaji manembah mring Gusti Maha Suci ing besuke kanggo sanguning mati lan dawuhe para ulama urip aja padha ngumbar dosa mertobat marang sing kuwasa yen kepingin besok munggah swarga sholat dadi cagak ing agama limang wektu kudu tansah dijaga istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah Sopo luhur lanasat salat saya tingatake tindak munkar magrib lan isa iku jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah swarga subuh luhur lan ngasar sholat sayekti ngedoke tindak mungkar magrib lan isa iku jangkepe prayogane ditambah sholat sunae jo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah swarga alhamdulillah sesarengan para kadang-kadang mulia budaya ikan tumpar senjari pun Bapak Mulyadi Bapak Kades insya Allah sampun kaping kalih meninggal sesarengan ugi isi nengkuyung putra mulia profesional sound system meninggal nggih kagunganipun piyambak jan ngabehi terapi pun inggih oh inggih kelebet penyanyinipun oh inggih inggih komplit sing beda siji ya sinten MC ne ora tau dijak lho daftar daftar
De Win Jumeneng Dalem. Ha. Ki nyuwun pirsa panjenenganipun Bapak Agus Irianto iki kestumamku gati ngersake lagu apa nduk? Enjeh, tas pundi menika? Oh, dereng mawon ngantenipun sampun miyos. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau mau pepeling belok sakmenika Malik Slendro para kanca tetep pepeling pun aturaken. Mangga, Cak. Kersanipun sami emut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis pancine tansah dielingke. Wis wayahe padha nindakake atane wis ngumandang wayahe sembahyang natepi wajib dampunge pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoke tindak mungkar magrib lan isya cangkepe prayogane ditambah sholat sunae josembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung secela sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepengin besok munggah Yayi. Walah, lagek moro saka mburi wuk, sagulku nyolot, Pak. Mila ngene. Lah wong iki ya dadi wong ora antisipasi sebelum kejadian itu terjadi. Lah wong saka mburi jujur dibiatek ngono. Ngono ki kudune arep budhe mau ki sanggule dipaku ning sirah. Anu, enek sing sitok mbuh. Ketoke pladen ngono lho. Kuwi ngrogoh kene, he Pak, dudu Pak. Dudu aku yo ngono. Ngrogoh sing ndi? Sing kene, he Pak ki dudu. Lho, dikira apa ki mau? Kek wisine apa lho, Kak? Lho, ya Allah iso gombal. Ayo mudun-mudun kene. Alhamdulillah. Dina iki ngayahi wajib. Ngayahi wajib. Heh, iki wis luar panjenenganing Bapak Agus Irianto nggih kepareng kagungan hajat mantu mbubak. Mantu mbubak, nggih. Eh, iki mau. Alhamdulillah. Syarat sarana wis diaturke, kowe mau entuk opah pira? Napa? Opah pira? Anu, bapak mau ngomong. Kepiye? Wis sing gawa bubakan lumayan 100. 100. Eneng lho sing pengen bayar kowe karo nuku gelungamu iki. Sinten? Peladen 35 juta. Halo, 35 juta. Nuku gelungamu iki. Gelem. Gelem. Sinoro aku detik. Ya aja malih. Polah iki aja nemen-nemen. 35 juta entuk apa ora? Oh, ora entuk. Loh, lan nyuwunmu? 50.000 iki, 50 juta iki ra tak kene yo. Loh, lan jalukmu pira? Sik yo Pak tak bentukne. Eh jan kaya letnan kolonel lho. Nggih, Mas Joko. Eh kepiye? Ji, alhamdulillah saged sowan dateng Sugihrejo. Iso sowan ono Sugihrejo dasare ya panjenengane Bapak Agus Irianto iki piyantune blater. Nggih, blater. Akeh sentana, akeh kadang kang kepareng rawuh nderek mangayu bagyo. Jenengan pirsa, Mas. Niki ki terapi leh masang wis 2 minggu dik men. Lho, 2 minggu. Kumpulan pladen. Iya. Seminggu yang lalu wis sing jagong iki bek. Oh, jagong iki bek.
omah wi ra kena dinggo. Lho, lha ngopo? Lah nek wong jago akeh wi mau. Kek, kek sing di omah yo apik ta. Apik wis. Titikane opo? Teko, prias teko. Sarapane nyuwun opo? Nah, oh, ditarik. Ditarik. Heeh. Mimike opo? Ngombene opo? Oh, ditarik. Ditarik. Lah terus kowe? Nah, tapi aku rada kecewa saiki. Apa? Perkarane opo? Rokoke kok ora metu-metu. Isin-isine wae iki. Eh, lah iki jarike wong wadon to wanita. Kok mosok ya wong wedok ngerokok. Lelek niku ki wanita rai naga kok e. Ora. Hah? Lha apa? Rai lambe tok. Sarai lambe tok. Zih, niki ditanjakne do masih ya. Kalih. Neng sadurunge nanjake akar ngaturi pirsa. Zih. Keluarga besar perangkat desa Sugirejo kami mau untuk memberikan doa restu untuk foto bersama foto kedua mempelai. Menjadi Pak Agus ini lah perangkat desa. Perangkat desa. Betul. Anu pengiringnya saking pundi mantan. Sokola ladan paron ngawi. Oh, paron ngawi. Alhamdulillah dalane wis halus. Loh, lho kok dalane halus? Oh, dek anu sasi kepungkur aku rono. Oh, susu malih miksek. Lha kok iso? Lah dalane ki ngene. Ya pancen urung dicor, urung dicor. Alhamdulillah saiki wis halus kabeh, wis halus kabeh. Domasnya maju sayang. Beja. Hadap kamera. Lek gak kuat angkat tangan. Kok kaya wong anu ya, wong maling ya. Namanya siapa? Rara. Rara, Rara njukit mboten? Mboten. Mboten ya Allah. Rada maju, Mbak. Namanya siapa? Nabila. Nabila. Nabila njukit mboten? Boten, Cik. Ya iki ya kita memberi penghormatan pakai jilbab. Pakai jilbab. Ya diaturi kundur. Nggih. Penak to? Menak. Penak. Bebarengan Naira iki penak. Penak apa, Mas? Oh ya Allah, penak aku ngene iki. Ya Allah. Ya Allah. Lho, Mas, sing ngomong aku lho. Sing ngomong aku lho, Mas. Oh, sik tak edek. Iya, Mas. Oh, ya. Sik. Aku urung aku. Aku urung. Aku urung. Aku urung. Wong wedok ra entuk. Wong wedok ra oleh ngerokok. Walah. Iki dhuwur iki wedok ngisor lanang lho, Mbak. Kae lho, eneng unen-unen. Piye? Mangkok sak cendole. Apa kuwi, Mas? Ketoke wedok ning jebul ana. Lha apa? Tangga-tanggaku, anu kuwi ki anu lho, anake malam ki telu. Heeh. Telu. Loro lanang. Loro lanang. Sing siji kembar. Sing siji kembar. Kembar dampit. Sitok wedok sitok lanang kok kembar. Oh iya, iya. Kuwi ora kembar dampit. Eh? Kuwi ora kembar dampit. Kembar jamput. Manggala maju. Sing sisih lor. Sing kidul iki awake lemu. Heeh, lemu. Tapi nafsu lebih tenaga kurang. Jepau ning kono ngene. Ya kuwi yo pancen klane dhewe-dhewe kok. Tangane rasane kono, Mas. Nah, ora ora lek miber nggonan kowe tak umbar kok. Jenenge sapa, Mas? Rio. Rio. Rio joget. Lanang yo joget. Oh, lanang yo joget to. Oh, lagune apa, Mas? Kartonya nama medot janji. Waduh. Kartonya nama medot janji. Mundur, Mas. Tengeri lanangnya piye, tengeri lanang. Tengeri lanangnya piye, Mas? Eh? Di tower. Di tower. Awak dhewe yo duwe. Lah iya. Sinyal lebih tapi tak terhubung. Sinyal lebih tak terhubung. Rodok mundur. Lah nek towermu ki tower jadi-jadian. Dadi iki tekono nang tanggaku isin aku. Iki tanggamu to? Iya. Lho yo to, kandhane nafsu lebih tenaga kurang mlaku yo. Hei, aja ada-ada kene. Ketoke arep tularan. Eh? Arep tularan. Rene, Mas. Kono, Mas. Sini. Tenaga lebih. Nafsu lebih tenaga kurang. Nafsu lebih tenaga kurang. Oh, iki ora kok nafsu lebih tenaga kurang iki ora. Lha pancen piantune iki ya kaya ngono kuwi. Oh, piantun alus. Piantune alusan. Alus. Ngono lho. Rodok rene, Le. Ya ta wong geser yo. Anu ya disune pirsa iki paring asma sapa? Paring asma sinten? Yoyo. Sapa? Jenenge Yoyo. Onto Yoyo. Yoyo. Mas Yoyo tangane siap. Nah, daleme pundi Mas Yoyo? Gendengan. Gendengan. Kerja napa tesih sekolah? Sekolah. Tesih sekolah. Kelas sinten? Kelas kali. Kelas kali. Kalau sudah besar punya cita-cita apa? Cita-cita jadi apa? Benci. Eh.
Luambe. Cita-cita jadi apa? Jadi wong suge. Oh, dadi wong suge alhamdulillah. Amin. Muga-muga kelakon yo Le dadi wong suge. Eh kok yo manut iki lho. Eh Pak delokan lho kok yo manut eh muga-muga dadi wong suge. Iku nek nek keracunan lho koyo. Le, kok teko omah adusa kembang pitu yo. Lah mergane? Mergane nek rabies kuwi. Wis iki manut kuwi nggo kembang. Kuwi entope koyo tawon soale. Rene. Rene Mas. Iki sing ngersake Kartonono medho janji. Kartonono medho janji. Bersama Mulia Budaya. Iya. Dikasih Kartonono medho janji. Oke. Yo, tangannya di atas. Yo! Hey! Kaka pangatan sambat belas rono perhatian. Jelas ku puto hatimu, ku puto awakmu. Kok kebangetan man? Yo, loro hati. Sampun Mas. Heeh. Sampun? Wes. Mas Yoyo sampun? Sampun. Sampun melek to le, ya Allah. Eh mujagong mau mulih jam pira? Jam 4 kok ya. Meduthuk. Saiki metu kono, salaman karo sing ndi omah. Ya. Tenang. Anu ya ben genah etunge ya. Lah, lumayan kok. Lumayan. Nyaket-nyaket. Dere wangi bolos le sekolah iki ya apa-apate kuwi ta. Heeh, ya karo Pak Puhe sing anu. Kowe nyapo? Kowe nyapo celalan. Bambang Daryanto, panggilan. Oh, panggilan. Nggih. Wis oleh neh. Nggih. Matur suwun sangat nggih, Bapa. Aku rek melu kali. Mugi-mugi rezekine kathah nggih. Oh, nggih. Nggih. Matur suwun nggih. Kotak amal. Kotak lah kaya kotak amal. Seta. Rene, maju. Lho, malah diwe piro? 100. Kene sik. Jemben ki eneng lho, cucuk laku njaluk duit nyang sing duwe omah ki terus teko mas setruk ki. Halah, gak kok ora kok. Lho, nek kok iso ora. Aku jarine tanggoku, mosok nek enek cucuk lampah dikeki duit sing duwe omah wis setruk, ora malah ku rezekine akeh mari. Sing setruk malah sing muni-muni ngono. Wandamu. Berarti ora kuwi. Lho, perkara niki lak eneng sing nampa karo ora to. Heeh. Lah aku ora nampa kok berarti aku lak ya ora to. Oh. Ora gelem kok ngaleh kowe. Ngaleh ora gelem berarti dibalekne. Oh, ngidam. Ya, terima kasih kuwi ya rezeki kok. Rezeki alhamdulillah matur sembah nuwun Om Agus. Jenenge Rian ki sapa? Rian Naira. Eh? Rian. Oh, berarti gak enek wonge. Sing dia mau omong kok. Eh, aku kowe. Kowe sing sitok kekno Mas Rian. Lah Mas Rian ki sapa? Woi.
matane melek apa ora? Iki lho aku. Kowe Naira kok, iki Naira itu. Naira. Naira kok Rian-Rian ora enak kok. KTP-mu tak ono. Heh, Bambang. Heh, aku. Jenengmu sapa? Rian Wahyu Setiawan. Lah celukanmu Naira ning dindi. Oh, ya aku yo ora ngerti jenenge Rian. Tak cepet ya, tak cepet ya. Heh, tak cepet ya. Sasirmu. Lho Pak, Pak, Pak Rian mboten wonten, Pak. Heh, heh, aku, woi. Heh, aku. Ki basa jenenge Rian. Heeh, Rian Wahyu Setiawan. Lah nek jenengmu Rian Bumu karo pamu nyelomu yo Naira. Ora. Aku lho piye to? Perkara panganan duit 50 kok ya bodho rebutan. Karo pake mau ngomong. Heeh. Genahe lho iki. Iki mang genah lho. Aku yo moh lho perkara dik 50 padu karo duit. Oh iya. Hitungan genah iki. Potonganmu. Itu genah. Sing di omah. Heeh. Apa ngendika ngene? Ya. Gue sing 50 kek no Rian yo. No. Ya, ki ngene. Yo to. Rian ki asline iki jenenge aku. Walah. Oh, yo mongo to. Eh, maku. Rian ki kowe. Iya. Joko Rianto jenengku lak yo jeneng Rian. Joko Rianto. Lah iso jeneng Rian. Celukanmu ning omah. Rian. Ning omah. Rian. Joko. Rian. Oh, Rian kok bentuke Bambang, kere. Aku Bambang, Rian ki aku lai. Rian, Rian ki mestine lanang. Lanang iki aduh. Oh, lanang rambutnya dawa dudu Rian. Ora kok Joko. Apa? Mbak ya welas karo lek klesetan kaya ngono kuwi aku. Oh, dan kaya pawakan. Eh, terima kasih. Rokoke iso edik. Lho, nggih, niku salaman salam. Dikei duit ki salam. Eh, jabang bayi. Ya Allah. Ya Allah, aku sing bayar. Oh iya lali. Oh iya dipecat. Ya. Tak potong 35% lho. Aduh. Pak dipotong tambah 50. Sebenarnya tak loro ki tak balik ning gone nek kok. Bagus. Niku wau kula pun joget. Nggih jejogetan sak untawis. Wonten kirangipun kula nyuwun pamuten ingkang kathah. Enak ya Mbak Udut, Mbak. Udut enak ya. Tepete Pak Agus lagi. Jih, niku wau jogetan sauntawis, mugi-mugi berkah barokah. Enggal-enggal momong putu sing kata. Jih, nggih, nyuwun putu pinten mleh. Kalih, mbok aja loro to, Om. Loh. Sing rame no 5 apa 6 no lho, Om. Ibuke urung kok. Ibu nyuwun pinten? Kalih, loro Pak Agus loro. Bu Agus loro. Mantene piro? Manten, Mbak Manten, Mas Manten 2. Manten putri? Manten putri 2. Berarti papat karo papat ki 8. Besar. Besar. Mbak Uti saking Paron ngersakne pinten Mbak Uti? Anu cucunya 2. 2. 2. Mbah Kakung 2, Mbah Putri 2. Oh, 10, 12 lho. 12. Hitung-hitungmu ki lho. Perkara niki siji. Piye Mas? Mantene putri kuwi. Nyapa? Kuat ngeden apa ora? Oh. Lah ping 12 kok. Eh, lek aku malah dongakne iki ngene, muga-muga mantene wedok iki selama setahun ndang manak 12. Heh. So, piye to? Sembrono, kon koyo manak 12 ku yo. Nggih, niku wau jogetan sak kawe. Piye? Loro 12. Heeh, 12. Nek yo aja setahun kok 12 kuwi to yo. Yo ora apa-apa. Nek daerah kene bingung golek sepak bola, ngono anake Mbak iso. Sih, salaman sih, ayo Pak Agus matur sembah nuwun. Mugi-mugi berkah. Selamat buat manten. Mohon manten. Pemilik kendaraan AD9305 FU Innova mohon untuk parkirnya digeser. Terima kasih karena ada kendaraan D1593 AD yang mau keluar. Terima kasih. Para bapak para ibu ngajengaken hadi coro waosan doa tepanduyun katup jadi pun Bapak Suyono wekdal sasana duwin pandaya swara kawula sumangga agen.